sepiro ning bintang tamune sing luar biasa, sinden sing lagi kondang dan viral regane larang Niken Salindri. Wow. Salah satu sinden yang dicintai oleh semua para dalang termasuk saya. Yo ning bubuk sik. Bubuk sik. Bubuk. Ya. Dang bubuk ngene lak penak. Engko wayahe perang gagal kowe tak gugah, aja kaya ngono kuwi. Bapak, Bapak. Ngopo? Anuku diselamat li'e. Apa? Lato-latoku. Mula bubuk. Bubuk. Bubuk? Ya. Bapak. Wong edan kan? Senengane ganggu cah cilik ora. Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Buyut iki. Kira kita guyu makili sing lanang, yo. Oh. Jane guyu apa dihubungi orang-orang ora. Nonton wayang dasari hawane adem, nongkrong sik ning warung karo ngenteni limbukan, obo ning bakule wedang kopi kental panas karo rokoke rokok kretek. Ya mesti metu keluke lah selange sakmene gedine.